Gorene lho, Mas. Apa kok ger 5 telu iki apa? Seneng Mas, buah sepi. Bah sepi kudune akeh tumpukane iki. Kurang usungnya ada. Njajal meneh, Mas. Usunge neh, Mas. Iki, Bos. Proses pengusungan, Bos. Pengepokan. Wah, buahnya mantep, Mas ya. Sik, Mas. Jajal ndelok, Mas. Wah, iya, buah ngene iki, Bos. Iki pirang kilo iki, Mas? 50 kali Mas. 50. Putih. Oh iya. Rumoso sampean, Mas ya. Mas ngopo tak jamune. Jamune apa, Mas? Dewi beras kencur. Beras kencur terus Karo ndok. karo ndok. Ndok bebek apa ndok kula? Bebek ae Mas. Oh, mbukan. Ndok kula kan telusur ngono. Kuwi ngono kuwi wae digorono, Mas, kae ngopo-ngopokan sitoke. Langsungnya Mas. Nah. Loro. Telu. Papat. Oke, lanjut, Mas. Ya Mas, Mas juga banyak ngombe Mas. Ya engko, Mas. Ngelak, Mas ya? Ngelak. Heeh. Yo. Duh, ngopo, Mas? Kewane. Oh, kewane. Kewan apa toh? Nah, ya paling enggak ki yang ngene iki pok-pokan iki. Iki buahnya sepi, Bos. Pirang-pirangane sirip iki gur entuk sakmene iki. Ji, ro, lu, pat, mo, 6 tu, 8 Bos Gron. Iki supir Arko. Madang dhisik, Bos. Dote kabeh. Gemuk. Lawe apa, Mas? Koro. Iki lawe koro, Bos. Ki wong ngadisin. Buta iki anu pring. Lah iki kacang. Pentil. Lawe renek sing mutu, Bos. Ora bayaran di YouTube. Buah sepi ngene iki, Bos. Lawe renek sing mutu. Tapi awake ada lemu-lemu. Yang kita wisin-wisin iki, Bos. Agar ngerti kamera iki wisin deh. Wah. Oh, iki gorengane, Bos. Ditukokne wong iki, Bos, gorengan. Tak kembang-kembi ae. DKI yang sitok anak wong nang dalan dicegat nggo gorengan sak kresek dijaluk DKI sakmene iki, Bos. Kena nggo lawah madang.